Nggih, matur sanget apa Mas ingkang sampun paring wedal dhateng kula sak rentang New Karyanada. Sinambi salam kalian penganten nggih. Sesarengan kalian kula sak rencang New Karyanada profesional musik saking Bendungan Rido Martani. Ingkang injing siang menika badhe ngaturaken nglarepaken artis-artis pendukung. Nanging satipun badhe katur menika Dwi Jaya Sound System lan ugi Apit Video Shooting. Makarya saringan kalian musisi artis pendukung wonten Mas Agus Player, wonten Mas Sigit Gitar lan ugi Mas Ibnu Kendang saking Solo Jawa Tengah, lan ugi Mas Robert Seruling saking Piyungan Bantul, wonten Mas Agung saking Manis Lenggok Klaten, wonten Mas Kesit saking Australia menika nggih kelahiran Australia. Lalu ki artis pendukung wonten Aura Diva Magelang Jawa Tengah, wonten Fitri Anovita saking Pelayan Gunung Kidul, lalu ki Ajeng Vita Clarissa produk Medan Sumatera. Matur suwun New Karya Nada Makaryo.